Orang mendarma baktikan kawan sampean dan uga wong tua paman. Iwal tuntutan batin kaula jaka bugeni. Orang butuh kemewahan ananing alam dunia. Orang butuh kebahagiaan ananing marcapada paman. Tuntutan batin sawiji. Mung iwal pengen ngawurui sinten. Lan sinten. Sinten kang perlaya kang mateni Rama ki kandang garu paman iku kang dadi tuntutan kula. Berarti sirah iki ora nrimakaken bapak niraninggal ya paman. Bukankah sampean dewek sing ngandika bahwasane jeng Rama wong sakti mandraguna? Iya. Ora tedas paring bisa lan beraja. Boten menerimakan kawan kematian jeng Rama kang begitu cepat paman. Kaya-kaya orang percaya Rama mati panggilan Gusti kang maha suci paman. Durung percaya batin pula. Wong bener pasti ketengar wong ngalah pasti ketara. Mamai jagat sarenang jagat tikting mamai ini sing hormati. Bener apa sing diucapakan ning sirang ya. Bapamu wong kang ora tedas ning bisa lan beraja. Ananging tetep ya bagja cilaka urip lan mati ning manusa pangeran sing nentokaken. Memang bener paman. Manusia kang sumrambah dening marcapada duwene utang pati padewek-dewek paman. Sira ngerti. Tapi kaya-kaya durung yakin lan durung percaya lawan kematian jeng Rama kandang garu paman. Mulain semono lungtulung lawan sampean lamun kasih sayang lawan kula. Lamun sampean masih melas lawan alo keponakan sampean jaka bukan dipedaraken paman. Sinten pengen ngawurui peristiwa lan kronologis kematian jeng Rama ki kandang garu paman. Laka seje neta nang sing dijaluk nang sirak. Ora butuh liane paman. Dadi kuwen bae sing dadi tuntutan sira. Ya. Batinmu penasaran karo kematian wong tuamu. Bener paman. Jaka mugeni kula dalem rawa kena Rama paman arep ngomong ya. Sumping akan ning amanate enjing akan ningati senubari cang-cang akan saputuking Rama mulane wong urip ning dunya kang tariti ngati-ati sagelewang godhong yang pari ning dunya na kepengaruh mamai jagat nang jagat. Mama Jono Kustono sing mirengaken ajalani Mas Rama. Pokatan wis kudune sira arep gawe sejarah anyar. Rawat-rawat tiga yongan percuma sira de kuwen bae takone lakasejene. Jare wong pinter pada ngomong serapet-rapetane wong bungkus trasi tetep mampu beli burung. Pasti paman. Tapi inget Rama paman sedurunge nerangaken kronologis apa sing terjadi marang wong tuamu. Iya. Rama paman wanti-wanti ya sira aja murka yen wis ngawruhi keberadaane paman. Jaka mugeni wong lanang paman siap kanggo menerima kelawan kenyataan apapun kang bakal terjadi senajan kun kenyataan kang sangat pahit. Mungguwe aku jaka mugeni paman. Oh Rama paman perlu dongeng singkat ya. Mangga. 20 tahun kurang luwih sing wis keliwat. Ya.
Ning Cirebon ngana kena sayang bara jodoh. Sapa sing bisa ngasoraken wong wadon kang ayu ning rupane kuen sing bakal dadi lakine. Iya. Maju ning para ki gedeng, para ki ageng, tingkating para elang langka sing nyanggapuria. Nandingi bocah wadon mau. Bener. Ya terus paman. Kelas sing kuwu sing maju pada keplayu. Kuwu pada keplayu. Jur tulis dadi peserta pada tawan-tawan tangis. Pada nangis ya. Tingkating bekel pada kesingkel. Iya. Gitikaning panas liris kesambi dibakar memang bocah wadon sing berilmu. Ari tekating bocah wadon nganakna sayang bara jodoh. Iki tujuane ya. Pengin jaga harga diri wong wadon mong diindak-indak ning wong lanang. Iya. Tulis sing demen beli wong siji. Sing manca desa manca negara demen kabeh sehingga kuen dadi bahan rebutan. Ayo konon bocah wadon aku paman. Lah katandinge nang. Bocah wadon kuen. Iya terus priwen lanjut paman lanjut. Krungu genang bapak nira ning pekandangan. Anggapane bapak nira wong lanang ilakaregane. Jelas. Anggapane bapak nira wong lanang laka keprawiraane. Bener. Dilecehaken ning wong wadon. Sehingga dadak sekala. Kelawan jelukan macan jantan sing bumi pekandangan yaki kandang garu bapamu melu daftar ning sayang bara jodoh. Rama terlibat melu peserta sayembara. Ya lanjut paman. Bapak nira dadane disapet gledak ning Siti Buntala. Rama gledak terkapar ning bumi. Terus paman. Cuman singaran yang bapak nira radang gelo. Gelo. Kayane ku tiba-tiba anta priwin. Bisane sampean ngomong kayang konon ku priwin kudu paman. Ya buktine bakal disabot keteter. Jurenggal tangi maning. Pedeg maning tangi maning paman. Disabot maning gledak maning keteter. Gledak man keteter. Tangi maning. Tangi maning paman. Ya. Dari tenagane saya merana bisa saya entok saya merana saya gede. Tenagane Kanjeng Rama. Bener. Saya mana saya kuat paman. Saya kuat. Bocah wadon mau ki tanpa disadari. Ya. Rupanya maya isin dewek sehingga perang undur-unduran. Iya. Mundur-mundur manjing ning sejeroning barongan. Bocah wadon mau. Manjing mundur sejroning barongan. Ning sejroning barongan. Arek kuwi barongan apa kuwi paman? Lah ning kono kuwi nang bapak nira dhewek kelangan. Kelangan. Kelangan bocah watur ka mendi kana nyusup ka. Iya. Disangka iman nyusup bliru manjing dhewek kaya wong kenang perangkap. Iya. Oh maksudnya kaya iwak manjing sejroning wuwu kuwi. Lah. Bisa manjing tan ora bisa metu. Ya terus. Cuman kedeleng ning bapak nira kelayape manjing ning sejero ning barongan. Tadi takon ning rakyat sekitar kono. Ning rakyat setempat. Iya. Hari kuwen ji arane ku apa aja kuno. Barongan apa aja kuno. Iya barang. Ana sing ngomong haur jena. Haur. Kuno apa kuno haur kuno paman. Sing arane haur iku bahasa Sunda. Oh eta ayang Sunda. Kunku barongan pring barang emang. Hari hauru apring? Pring. Barongan pring. Barongan pring. Dadi bocah wadon kuku manjing ni kuku kaya wong ke kandang ning barongan pring. Bocah wadon mau? Ke kandang ning sejero ning barongan atawa ning haur. Iya. Sampai-sampai anak peninggalan bapakmu manjingi bocah wadon mau ning sejero ning haur. Iya. Sekian diarani desa kandang haur. Oh sekian diarani desa kandang haur paman. Samuhun ger. Samuhun ku eta jelma parean.
Iya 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 iya. Lah bocah wadon ditarik sing jeroning barongan nebring, regedek ngomongin jaluk ampun rima kalah demen ning bapak nira. Bocah wadon mau kalah. Kenang Kanjeng Rama. Iya. Yes! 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 Rama wong sakti paman. Terus. Ya iya. Ya. Janjine gak sapa sing wani ngasorakene bakale dadi siji. Judune bakale kawin. Ya. Cuman dilalae nang ya. Priwen paman? Yoan bocah wadon kun kudu dudu bocah wadon sembarangan. Anak kontak batin bisikan jarak jauh. Oh, ya? Sing lemah wungkuk. Sing aran cakrabuana kikuwusangkan. Ya iya ne ma'arep nenuani ning anake. Ya. Sehingga tanpa disadari bocah wadon mau gelem kawin karo Ki Kandang Garu ya bapakmu anduwe dijalukan. Konon. Paman wajar lan lumrah. Bocah wadon kapa didemeni ning bocah lanang pasti anak jalukane paman. Iya. Jaluk kereta kencana kanggo tunggangane. Tutukuan singgah sana kang sangat megah kanggo istirahate beli pakaian kanggo mebiar ning pamore kanggo penganggone paman. Ora nah. Apa sing dadi penjalukan bocah wadon mau? Jalukan ning bocah wadon mau pada padane kawin bapakmu kongkon gawe kena sumur. Apa? Sumur? Sumur cuma sumur-sumur bae paman. Ya kuwon Rama paman rasa kena aneh nonton si kadoan. Iya iya arep ya. Melu ngomong ya beri pantes bokatan nyampuri dadi tek titeni bae ka. Iya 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 ya, ya. Sedangkan sing arane bapak nira bakak wong wadon sing ngomong makuwon maning gawe kena sumur. Iya kongkon gawe kena kali gaya nurut bae karena wong Rama wong lagi demen. Ya iya namanya kelaro tanpa disadari bapak niraki duwe pusaka sing linuwi ya sing kesebut lading panurat jagat agemane Kanjeng Rama. Iya terus paman laning kono kuno hebate bocah wadon kuku kena ngapa beru temen kelemahan yang lading panurat jagat prinsip paman. Ya lating panurat jagat yang tabewis nempel ning Siti Buntala ning konolah tamat riwayat kejayaan ning Kandang Garu. Sing memiliki pusaka kuan kono. Bakal ketemu ning apa sih? Iya iya iya. Cuman bapak nira tanpa disadari anak ning bocah wadon mau jalukan pengen digawe kena sumur. Dadak sekala lating panurat jagat dicabut sing wangkingane. Ditancepakan ning bumi. Pusaka ngurek ngedadian sumur sing jerone 15 meter luwih. Kenang kurekane pusaka lading panurat jagat. Iya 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 terus paman. Nah seuwis sing lading panurat jagat ngurek ning Siti Buntala. Kelicikan yang bocah wadon meneng-meneng lolos cekondek sing gelunge. Sekonde ku jepitan rambut sining kene kapaman tusukan gak? Sining ndas. Terus digoresaken ning lengene bapak nira lah ning kono tamate macan jantan bumi pekandangan. Rama matine cuma kenang sekonde paman. Kenang sekonde. Paman iki kulane paman iki kulane. Cak aja gawe penasaran sampean paman. Sapa bocah wadon mau arane paman? Ira pengen jelas. Iya paman, encah terangaken paman. Bocah wadon sing gores ning lengene bapak nira karo cekondeku. Bener paman. Arane. Gandasari nang. Sapa? Serikan di Cirebon Nyimas Ayu Gandasari. Gandasari. Kenang Gandasari paman. Gandasari. Toba. Aduh lap-lapan paman. Jari ke jari. Matur kesuhun paman, matur kesuhun paman. Jari ke jari. Paman. Iya iya. Cang sepisan maning kurang jelas kula deh paman. Bapak nira mati.
genang cekondene Nyimas Gandasari. Rama mati genang cekondene Gandasari. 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 Obat. Eh, nanti karena pun saya lah. Ya. Eh, aduh. Wong tua sowak. Bocah wong tua di pantau. Hari mau dijagani wae pindone dilosaken mas sampe mencret brutune. Ih, prasa rama paman kabrene kaken sirak loyonge ka. Bu temen gak bebalik meneh sampeane lenger. Tung sira muter-muter bae kaya kitiran. Paman. Wis ajeg ajeg getun. Paman. Kaya-kaya jantung lan perasaanku selalu bergemuruh paman. Setelah sampean ngupai titik terang, aku jaka bumi, jaka mugeni, laksana kesabet maring merang segedeng, bal, metu bisa lan beraja paman, pengen dendam lawan Gandasari. Sira blenak, blenak paman. Sira diterima, banget orang menerima kan. Karena kematian bapakmu orang wajar ononia. Iya. Karena Gandasari licik. Mm-hmm. Ning sejuro ning sayang bara. Ya. Nang. Kula paman. Jaka mugeni. Nggih. Bukat sira arep ngelalari. Iya. Bukat sira arep panjaluk restu ning bapak nira. Sumur maukah? Ya. Sekine wis diarani sumur sereh. Diarani sumur sereh. Iya. Bisane diarani sumur sereh paman. Sumereh ning sejuro ning peperangan. Lirin ning sejuring sayang barat jodoh antara Gandasari kelawan Ki Kandang Garu. Berarti sumur serek kanganan ing Kandang Haur iku merupakan kenang-kenangane jeng Rama konon paman. Peninggalan bapakmu. Ya. Cuman lamun sirakuan sing dari TKD Rama paman gak kaya kris. Blenak kini atine Rama paman. Paman, lamun sampean pada duweni wedel sing sebenere. Waduh. Aja wedel ganang. Apa usus? Aja. Apa? Lilitan. Ucap belan kula paman. Tak bela semestine nang jaka mugeni. Lawan cara apa sampean bebela lawan kula? Hari arep maju runtung-runtung ya beli pantes ya. Bokatan salah paham ya. Kita pengen nguji kewaspadaan wong Cirebon. Konon perlu manunggal kelawan jasadmu. Koprama paman bakal manjing ning gua garbamu ngir. Kapan saatnya paman? Ya saiki. Mangga. Sudah siap paman. Sini ku tunggal ya. Pusatakan konsentrasi dira. Bismillahirrahmanirrahim. Galang galing si kakang anak Bima marak si kakang anak Wisnu sang guligang jati. Ampas ampas kaya kapas Hertan anak Karsa Bultan anak Karsa. Rasamu rasaku manunggal ngawujud dari sawiji. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Penandek, peseset, penandek, jeprak, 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 setan, turu-turu acan, jeprak maning gua, dah uga penandek, turu jeprak, jeprak acan. Setelah Rama paman, wis manunggal lawan aku jaka mugeni, jagat mau kang peteng katon padam, jagat mau sempit katon lega. Gandasari, Gandasari, aja enak tu manena seliramu meneng anak ing bumi panguragan. Sengaja panguragan bakal kuwiak, bumi panguragan bakal kucukulakan gelaga alang-alang. Gandasari, lawan lumakwe aku jakamu geni teka anak ing bumi panguragan mamba kebon kebonan kacang lewat kesik. Sempal endiani, pantas luas kesawane.
Sinatria pepunden ati sintek puja awan kelawan kang mas hati pepunden ati awan lan bengi eling eling mangka eling eling asih eling among puning dunya acai lo kumpar nafsu awan susi mantak kedupu kacang dawa wipe aku ngelang sulalenta ya mane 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 wong medulura tega diwara surat tega ora tega diwarane pegua kuluning gajah sing dijalu padu aja lali wong meduluran kang mas aja lali wong kebaturan mama jiono kustono kelingan baik nani mani mama e ajeng sarang mimi ajeng mama e jagat sarang nanang jagat pipi mimi wati paling emak sareng nok wati ping sing duwe mabes aja lali nok lastri sing duwe laut kene geli mangkel geli ngamung ning dunya jelokat nutupi amarga nafsu nafsu sing sing ketempu ucing ucingan hari buntu panjang jadi pondok yupat duresi ulin-ulinan mama jono kustono asal ngancang jadi astagfirullahaladzim kucah pelipin hari kanggo kanggo tambah pusing hati murang-muring bapak ibi di gede laut mimewati nokwati singgul mabes wong demen si karang kesandi mengkoti kita gusti ribun ki enak ke maliren ini. Iya pak. Serang mai media netik, di mana lipur di kelipur nambah lapas, mimi mati, dadi pikiran. Melaku mimpir mimpir mamba, sepinggireng laut tengkul kaya copot copot ora. Apa date tawong wis tuaku tenaga ya ora kaya bengen gusti ciri wanti pancong diri wong wis tua masih diajak-ajak ngelati jasate mas putra berata kelana rukun runtut bebarengan siliasa siliasi dingin sama dicing dingin berat sama di pintu barang anung glatine blining darat ya padan-padan mati gaya aja ning laut lamun dijaluk mah gula di jasad yang manusia ning tengah-tengah lah mamaku haji ino mimiku haja yati maka ngorang mati sedangkan baka banyu laut kom nengah minggir nengah minggir mending lamun minggir lamun nengah wa sampai kapan waktu nih gamual ketemu gusti mama jagat mi jagat mas aja lun
Ajeng Resulah. Memang sampean iki wong wis tua. Tapi dudu wonge sing dibutuhaken iki. Apane kuno? Tapi jalan pikirane sing teliti ngati-ati sakrewang godhong yang pari. Mimiwati nokwati ning dunyane. Memang ari umur maki kula karo sampean ki adoh. Sebab ari kula mah bocah sekian durung ana pengalamane. Sedangkan sampean gong sing wis tua, wis warik mangan banyu lan uyah. Oh, tadi sampean ki ajak gerak ngrasula nganggo kengelan. Konon ya Gusti. Nggih. Ya sebab kinti tugas gini ki. Tugas saking Gusti Sinuhun. Cokeng glati jasate Mas Putra Brata Kelana. Lamun kula balik maning. Apa ditumpangi sampean? Wah. Nah, bener sampean ngomong. Ya nggih, ki. Ya memang Gusti ya sing aran usiaku beli gede beli cilik. Nggih bener. Beli tua beli enom. Mas Putra Brata Kelana yang usianya ku durung sepira. Terus. Wong wis tua-tua durung pada mati ya akeh. Akeh. Buktine tukang kecrek ya beli mati-mati nyong masih dawa umure. Ya nggih. Kin mah Gusti mengkene ya arane gawong kanda bari liren. Oh, jare wong tua ngomong jaman bengen waktu bapak tua ada isun masih urip nang besok yen rumah tangga yen duwe anak pinak aja baik lok ngawinaken sekembaran mantak anak baik salah siji sing kalah ku terbukti kuno Gusti. Nyong Gusti Sinuhun Sunan Jati Purba ku ngawinaken segrupyukan wong loro. Anak lanang loro dikawinaken kabeh karo putri sing Demak. Ning kanane ya loro Kakang Hadi. Bener. Ana bae ora kuno kejadian sing ora dipengene ku. Anggur-anggur Mas Putra Brata Kelana durung kan lawas kawinan. Umure mati ning setengah laut. Anggur-anggur dipateni perompak bajak laut. Masya Allah. Ya ini maki singaran takdir ya. Oke. Abe manusia itu duweni utang pati. Iya mono nemak. Kini sing diarani takdir manusia pula kasing weruhi takdirnya kapan kaya ngapa. Tadi ya. Sampean ngerasa pegel berarti Mas jasa dia Mas Putra Brata Kelana. Ya beli pegel maning kengelan yang tenaga ku tenaga manusia ora. Sejen karo tenaga neng robot. Tenaga neng robot gasok kadang-kadang anak loke Gusti. Ya. Sampian mah enak melaku sedawa-dawa neng dalan gonyong usianya masih muda. Nyong sira ay sira. Nyong masih bocah kau pinangeran ya. Pinangeran gunungi. Sampian ku pinangeran ya. Aduh, arane gawang wis tua jamak ya Gusti. Mudu gede lan jembar pangapurane. Ora papa ngono ki. Dadi meketen gini ki. Nggih. Kula iki wis lumaku mlipir-mlipir ning pesisir ya. Ngalor metu ngalore, ngidul tutup ngidule. Artinya durung nemai jasade Mas Putra Brata Kelana. Kula mak nggawa sampean soten, meketen gini. Jaluk pendapatnya sampean gini ki. Pendapat sing model kaya ngapa sih Gusti? Ari glati batang, batang manusa. Wong matine tengah laut, glatine ning pinggiran. Ya mustahil. Nggih, boten. Nggih. Enake mah pripun lamun gawe etek ki. Gawe etek. Nggih, glatine ning setengah laut. Waduh, gawe etek maning sampean ku. Pripun sih ki? Ari etek ku gedene sepira sih? Ku sedangkan kadang pinangeran ku akeh turunggan durung ketemu jasate Mas Putra sampean numpak etek mati di tengah laut aja Gusti. Iya iya kin mamang henen ribut kulakan kabeh wong pirang-pirang orang goloti jasate Mas Putraku. Nggih leres.
Oh Gusti Pinangeran Pati ngelatine kumisah karo kula-kulaan. Nah bok menawa Gusti Pinangeran Pati ki oleh kabar oh ana si jeneng manusa sing nemokaken wang geneng manusa njak ditonggoni kakak-kakak wonge ka kita kang pa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pripun kabare? Alhamdulillah kula ki baik senajan tenagane kula teketeken kok Gusti. Wis oleh keterangan? Boten. Durung Gusti. Astagfirullahaladzim. Glatine mendi bae sampean? Ah nyong glatine ya sepinggire kali mlipir-mlipir laut. Kula ki mampas sepinggire. Amanate Gusti sinuhun. Ning sepinggire pesisir mundu. Langkah kabare Gusti. Bokat pernah nyampaki wong nelayan? Ya pernah sih pernah, aku lagi sering nampaki para nelayanku. Bokat ditakoni ta priwen? Sampun. Lah jawabe? Jawabe kumbu jelaka klap apa kambang kampule wong kene yang menusa. Takon ning Mimewati ya mbucu kula mamremek ning kene geje antun mentek. Ngomongnya ku ya beli weru. Soalnya mengkenen gini. Tapi kadang Pinangeran uga para elang. Gusti Sinuhun Sunan Jati ki setengah menekan ning kita-kitaan. Sampai kapanpun ora kena mulih ning Kesultanan Cirebon. Lamun jenajahe Mas Putra Pangeran Bratakelana durung ditemukan. Waduh, ya tugas kula ki enteng tapi berat kini Gusti hari ya model iya. Kaya kenen mah. Nyong jare kula mah Gusti. Karena kula ngoleti jenajah Mas Putra Bratakelana ke wis meminggonan orang. Oh, lamun ketemu aga nyong percuma mangsa bisa dikenal anak iya Gusti. Bener kono ki. Barang anu manusa mati ning sedureng banyu. Iya. Ning laut pisan. Ari lautku genaeng satuan sing gede-gede ora. Ya iya. Iwak cilik ganyong aran terima beli dewekan. Ari ning laut mah iya. Pasti pirang-pirang. Kok lamun nyokoti mangani jasad Mas Putra Bratakelana ya mungkin wis entok Gusti. Memang prediksi isun uga ora beda. Pasti jenajahe Mas Putra Pangeran Bratakelana iki antok dipangan ning iwak dipangan ning satuan laut. Tapi Gusti Sinuhun masih yakin ya yen jenajah Mas Putra Pangeran Bratakelana iki masih utuh. Dadi konon Gusti mulane ditekanaken ning kabeh kadang Pinangeran yen durung oleh keterangan sing positif tentang keberadaane jenajah Mas Putra Pangeran Bratakelana beli kena balik nih Kesultanan Cirebon. Barang anu kuwis oleh keterangan durung sampeyanku. Durung. Masya Allah ya sia-sia kula king grati-grati jasa teng manusia Mas Putra Bratakelana ku Gusti. Priwin lamun dibagi aja golong-golongan kayang kenen. Tadi pinggiring pesisir mundu dislusuri. Okay. Ya sapangetan sapa ngulun kononnya terus ana wong ditakoni mok jare sapa wong ngancuk wong jaring ngupaik titik terang konon itu deh sampian ki bagus kini Gusti lamun ngoleti manusia sing wis mati kekrompolan kaya kenin manyong mangsa ngara ketemu Gusti. Aduh. Enaknya berpencar ya, ya maksudnya mah Likian yakian, kau kan mengkondon. Coba rayi mana hak, sampaiannya si mana hak? Iya. Takon, ayo peparangan takon. Iya. Loh. Kau dikit. Gusti, mana? Kupul. Dikit. Pribunda. Yang bengi sampaian dari impi. Suaranya siapa? Kau lu tawan tangis kau Gusti Pinangeran Pati. Kebayang ratu nyawa nengis. Dah lo. Suara mesti beda. Kang bocahku melu nyusul melu ngoleh kita kuno Gusti gue karo sapa mene bocahku. Ya Allah glati nendrayi tak sudah ngendi anak-anak
kaya-kaya mah bocah kumbedal kono Gusti. Nyuwun mau negani kameran bae. Nggih. Loli metu, iya. Ini suara tak kene-kene. Sangat rindu kangen bayiku lan ing sapi. Ning nada bahasane mah kangen karo lakine kono Gusti. Kebayang. Ya wong pengantin anyar ning ati. Mandel belis lo ilahe. Akan gawa yen mangga oh ono diwarai budaya yen turu rasane senoke nangis wae jan kinong rasa ketumpon sadang kawatu nyawa ci tas nangis ku kepuyu kakang kepo salasan rasa rasane iki kang mas katakana marane jiwok ta kang mas ci sedina sun kelayang pucuk ini seminggu sun kelayung nyebut nop nyebut sewulan mimewati sun kelingan setahun sun keyung rangeling yen turu rasane ralali kang mas bocaya renteke mati melas bayang mati ajano sonoke masih dawa jangka tenimbang blidade sawiji Ya Allah bocah hilang ingatan ta. Dodok kene sampeyan. Pripun kene Gusti? Kaya dana bae dipit. Tenane Kang. Pokoke sing penting saya. Padu meneng bae, padu meneng bae. Seneng banget rindu. Enak kan wae jan makon dulu. Sirane lagi apa maning? Kang Mas. Nok eling no. Aja do-ado sayang. Pripun kene Gusti? Ayo, dilantini dimin padu meneng bae. Sedinang sun kelayang seminggu mimiewati sun kelayu nok wati sayang sebulan awal sun kelingan setahun sun keyung kene kang mas turu tanah ke turu tanah Gusti turu tanah nanas nikmat jumpo nanas bocaya arep dilate ini ya aduh sing aduh sedina kaya anu kaya ngono bae sampean manuk iku tetek anek e seminggu kaya ditinggal nyebut dok nyebut kebanya ning mata Gusti diwarahi
Sampean bega ah bocah ki ora sadar kini. No ratu nyawa. Aja ngisin-ngisinaken ramamu. Sing tabah, sing kuat iman lan islami. Ya. Balik atus. Salin klambine. Warga rambut rinjakan durung sesuri-sesuri kunu kaya-kaya mah Gusti. Li pantes kedeleng ning mata umum kaya dudu putri ning wong agung. Wah, saya mana saya mateng kini. Kang Mas. Balik no. Kula nek gelem balik asal karo sampeyan, Mas. Karo suwa, ayo nok balik ya gendong ya gendong. Kok dingin. Kone bakal wis balik. Terus? Kula karo sampeyane bobo. Bobo. Iya. Tas bobo. Tas bobo terus ya papung. Tas papung. Terus ya mam. Tas mam. Bobo mani, papung mani, mam mani, bobo mani, papung mani, mam mani. Gusti, gage ditambani bocaki Gusti. Ditambani karo apa, Ki? Ah, ya luru wong pinter ora wis karuan lakine mati masa iya rabine edan kaya konon. Ya cuman ya, siji cara dicandak dan jinan sejerone kamar. Kon aja lunga-lunga. Dipasung ya, Gusti. Ya iya. Nok. Balik karo karkula yuk. Emang bokatan kabur karo sampean, Mang. Gendong, gendong. Balik, Nok. Wis langka mani. Kabron temen sing di demeni cuma sampeyan Mas wis langka maning sing tak sayangi cuma sampeyan pun omongane sapa kono sing gantenge sedunya ya. Sing kasepe sedunya cuma sampeyan. Aduh sayang, wong sing ganteng, sing janjine setia, cuma sampean turun, turun ya ilah ilah toh, sejen jubul mani, kono Gusti. Bidadari, nemu kembang, yun ayunan Kang Mas. Loh, alesan wong beli waras. Yun ayunan kembang isi Jaya Indra widadari temurunan. La ilaha illallah Gusti. Kaya mene saya nemen. Okay. Kang Mas pengen ke samping lambene maju Mas. Oh, samar dadine. Okay. Pengen ningan. Kenang apa sakine nemen. Yang sampean mah Gusti sering nginum kopi masih panas wis diseruput ya kaya konon dadine ku abu. Lagi wingi ka sampean lambene dawa Mas. Kok nang apa sekine nambah monyong. Kang Mas prata-prata. Ku sapa maning Gusti. Kang Mas. Candaken enggak Gusti. La ilaha illallah. Dutu berata kelanak kapakin manok berata wali ini. Kang Mas kulane melu Kang Mas. Aja lenyer. Delem sapa maning si delem sar yo kaya berata kelanak. Ucaki matane mendi cindok siraku. Sapa maning kedelem. Ih delem sapa sapa maning wok atau berata kelana. Sapa maning di deleng awas. Kang Mas berata kelana kan bini live. Kekatone ning sapa kene iki maning. Jiwok bang prau kuno. Kang Mas. Nyawa. Udaken, udaken Gusti. Candaken. Candaken, tolit janjinan jero kamar dadusi. Aduh, Kang. Hah? Aduh, beli udeg, Kang. Aduh. Endi? Alasan duduk bawane, Dik? Wek. Layu nek kok si santer. Wong lanang kala gendang wong wadon playune ya. Waduh bocah wis ingar ilang ingatan kaya-kaya kan mak kudu Gusti. Ya. Enggak lu wong diarani lakine kabeh. Nok ayu ratu nyawa nglenyap. Ya. Sakit ingatan kadang-kadang lap kelingan ning lakine. Kadang-kadang duwe ati mirang. Masalah siji durung beres. Ketambahan maning nok ayu ratu nyawa jadi stres ya anu nema Gusti sapa sing kuat mental leningan
enak-enaknya lagi pengantinnya anyar wis ditinggal mati ning lakine ku. Lihat dia lah siapa maning puno asukanku ning pinggiring pesisir di sorong bibit tengahnya manusia. Ayo kita takun dia. What? Hari kan golong-golong manusia ke temen rujumen ya karena kakang pinaran pati siapa puno. Kaya aneh sih digolati ki. Kaya-kaya makulo. Alon dimin kisah anak. Aja nganti gerada gerutung. Iya. Alon-alon. Si penting kelakon. Gremet-gremet. Si penting selamat. Rombongan apa ini? Oh, beli kenal ya. Pakai aneh kusi seragam. Ya iya. Rombongan apa? Apakin singaran singaran rombongan singa Depok? Sembarangan. Masa motif kayak kena rombongan singa Depok? Yang mana singane je? Singane di Arikun. Oh. Disangka singa je. Aneh. Tutu singa apa mongkonon mang? Manuk. Ya manuk singa yokom yokpa. Aja salah paham. Rombongan apa? Di sini kira tutu rombongan singa. Rombongan menenge... topeng. Tutu. Tutu rombongan topeng tutu. Arkun. Bagian menengening alas, tapi tutu menteri kehutanan. Iki jajaran kadang pinangeran. Pinang. Pinangeran. Pinangeran Cirebon. Lah betul. Blesak blesak. Oh. Buka kita masih ngaran pinangeran ku bagus-bagus. Beli baru blesak-blesak. Lah ngasih bagus-bagus akan. Semono kasep-kasep ya. Beli kayak rombongan kita. Rombongan kita mah gaga-gaga. Kayak kononku garang-garang. Nang apa kone? Aduh. Iki pinangeran ana sing kepentol kerek keding. Ya Allah. Aduh kasihan deh lu. Sudah jelek kecil. Miskin hidup lagi. Sabar, sabar aja. Pinangeran. Apa kena ngomong tentang beca kok? Apa menculik? Disangka kita demen silap, Pak. Ya rambutnya emang duri bombing. Rambutnya disemutin. Semuting. Semutin. Semutin sama gula watu mancing rangsel. Wah, beli ngerti kamu. Singkongkon lepeng nih salon, Kak. Semuting. Iya, semutin. Semutin. Semuting. Pinangeran nasung. Ini pinangeran Mundi. Apa Mundi ku? Mundi. Duduk. Apa? Monyong dikit. Dikaton sih. Biang ku siantingan. Gede-gede antingnya mertuanya dicolong siji. Lu sudah jangan sepedean lu. Sepedean. Aja sepedean. Gaul, men. Ya iya bakal nganggo bahasa gaul kepedean. Aja sepedean. Wis gak sepedean gak kepedean tangkep-tangkep kita dewek. Oh. Beling akan diterima. Lu guyu siapa? Gemuyu patuang ini baik.
Duh, juga gugu. Pindang heran anak sih kayak kripi keding. Ya Allah. Jadi solo tirakat sih lama. Saking gue beras. Hari mangan raskin gue. Ini pindang heran ringkes. Apa artinya? Awake kering watu ke ngekes. Kayak nang penyakit. Aduh, pindang air. Wow. Oh, nampak kedeleng. Bertato. Ya iya, mafren. Ulu. Ngampren. Mafren. Mantan preman. Meramen. Hah, meramen. Mantan preman kudu pengene, kukine wis insap. Mafren, kini mafren itu maca. Mafren mantan preman, bakal maca manten tukang beca. Cek. Jember mafren, gue beli warti sampeanku. Dia kenal ya? Kali putus suka dana. Tak tuku gambarnya. Kala jengking. Sekeliwat. Labang. Ketinggalan. Naga. Kurang modern. Hari kini. Apa kata ini? Gambar entok lembelek. Yeah. Hey, hey, kau entok ni macam apa? Kau lembelek ke sih kangen? Dia lembelek mati terakak. Saking liwar telengane. Arkin tu aku pinangeran baru. Ya, turung weru sampean nak kuno. Ya pada baik hingga kini. Sesepuh manjingnya. Tua ketua kayu jati kulama. Apa kayu jati? Kayu jati mas semakin tua semakin larang regane ki. Sirama duduk kayu jati. Kayu apa? Kayu landu. Sing bakal dikum ngeropos. Semarangan kuno. Yakin gini. Ada nih tangga kita gawang sing yakinin ki. Anata. Arane Waijan. Waijan. Weruan sampean mau kudu are apa-apa. Ya pun tua-tua gak masih gilan demenan bae. Tua-tua keladi. Ya rombongan makenen gini. Ngece bae kudu Gusti. Senta bagian dalang napa ae. Siapa sih rake? Pangeran Pati. Oh, Pangeran Pati. Iya. Kenal? Ora. Beli kenal? Ora. Oke, perlu beli. Kenalaken ya. Siapa? Sang Yang Igel. Hah? Sang Yang Igel. Sing duet kumis kandel. Heeh. Doyanan ning sor mudel. Terus? Bakal dunga igel-igel. Bokat pengen berumah ya. Sang Yang Igel. Kumisnya kandel doyanya suruh mudel bakal melaku igel-igel. Mimi Wati, Mimi Tati, oke, Sang Yang Igel, Sang Yang Igel kumisnya kandel doyanya suruh mudel bakal melaku igel-igel. Sang Yang Igel kumisnya kandel doyanya suruh mudel hari melaku igel-igel ora kari-kari sadel. Ayo nang. Mendi kana wonge kah? Iku. Go iya. Jadi iku. Ngecek kon bocahku. Bisa kakitane apa? Sing berkaitan karo becak diterima. Ibu kuno asale apa sih kuno wong ku Gusti? Ya aja statusnya sebagai tukang becak gitu. Kaya-kaya mah. Ngomong apa sih lagi? Ora. Sayang beli krungu urang. Lamun krungu tek jotos kuping ya kon getir. Sang Yang Igel. Sang Yang Igel. Kumisnya kandel doyanya suruh mudel bakal melaku igel-igel. Kaget nih segala tumindak. Kaget? Iya. Sang Yang Igel sepanca bala jumlahe tanpa bilangan tekam rene wiyaki. Iya ning kabeh kadang pinangeran kaya ana si tiga hati sampean lagi ngutak buron. Oh, apa petris maning? Ayo menjerit maning tak jotos gulunya sirakun menjelut kita menjangan burone duduk macan kang buas ora apa banding ketaton beli apa burone menca menusa apa sih digawani manusia mau duduk maling duduk copet
tunduk garong. Apa sih menteri kemana engkau? Ayo bu, menteri kemana? Tak copot antingnya jerit-jerit sih. Duduk maling, duduk gentot, duduk copet. Ari dutak-utak sih salahnya apa? Karep butuh nyawane. Karep makin menusuk. Apa menteri kemana? Ngomong. Melayu deh santer. Aja dilayani rai. Entar dimin kotor waktu ni. Arab dipateni. Tak pateni. Lamun kena bocah. Salah ya apa? Bibir salah. Singeling sampean. Wong beli duit salah Arab dipateni si priwe-priwe dan maksude. Hah? Ayo ngomong maning. Ngomong baik apa saya tekawina. Masa dulur ngacan garap ngilang mah. Benerip di garap ngilang. Hari kecil rapi-rapi pilih. Udah saking apaan ngilang. Supaya jelas. Sampean ngudang-ngudang bocah wadon lamun kena arep dipateni. Salah apa? Hah? Beli duwe salah. Lah wong beli duwe salah dipateni si priwin. Meru beli. Sapa sing tak kudang? Sapa? Ratu Nyawa. Oh. Ratu Nyawa. Ratu Nyawa. Iku menteri maning pe putra. Sira ki tampak kulune sira. Wong gede yang dilawan. Sang yang igel. Sang yang igel. Sing endik? Sing telaga. Oh. Wong telaga. Sang yang igel. Anak putu sang yang sing telaga. Iya. Yeah. Ngudang-ngudang dong ayu ratu nyawa di palar pati nih. Bokat sira penasaran pengen bro. Sapa sing mateni? Rata kerana nanti gani setengah yang laut. Golongan peromek. Rombongan isun sing mati. Rombongan peromek. Ah, orang-orang ini wong paduan baik sampean mah. Ih, bajak laut lah, si garung laut lah. Perompak. Hah? Bakal peromek mah balik maning rapa wis ah. Nyebengit johan gak. Rombongan perompak. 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 Para bajak. Perompak. Iya perompak, bajak laut. Ya. Bajak laut. Si Mateni Mas Putra Pangeran Brata Kelana. Anak sistem apa? Hah? Mateni Mas Putra Pangeran Brata Kelana. Sang yang nikel beli terima. Beli terima. Kelengan telaga, pora-poranda. Gara-gara wong Cirebon. Ngawinakan Ratu Nyawa. Karo Brata Kelana. Iya. Arak-arakan sampai ning perbatasan. Telaga. Lengan kerusakan telaga. Palawijane wong telaga. Iya. Petani pada rugi. Palawija pada rusak gara-gara tongkonan arak-arakane sira. Oh, dan diterima. Jelas diterima. Menuntut di wong Cirebon. Sang yang igel. Apa? Kok dikit tiap takon ning sampean. Ayo takon apa? Tanduran apa sing rusak? Palawija, kuangkep, bonteng, kacang, timun, kukuk, walu. Oh, dadi kuwon sing perlu dituntut. Menuntut kerugian ning wong Cirebon lantaran palawijane wong telaga pada rusak. Rusak. Pada mati. Pada mati kena wong nong tonarak. Iku menteri kemana sih? Iku bocah kune susupakan gah. Samper kini tenang arwah kini. Ditilang pojok. Tadi sinadur bonteng. Mati bontenge. Rusak bontenge. Sinandur kacang, mati kacange. Duduk sing ngedek-ngedek tanduran bontengku siapa? Ya wong telaga. Tandurane siapa? Tandurane wong telaga. Kenapa nuntut ini wong Cirebon sampean?
Priwe cakana Kang. Tandurane wong telaga. Sing edek-edek wong telaga. Barang nundut e nuntut ning wong Cirebon. Wah ya beli bener ningan Kang. Juga nuntut ning wong telaga yo balik panik yo. Hey! Apa sih? Priwe sih. Sing salah ke wong telaga. Tandurane wong telaga. Sing nongton wong telaga.